Pripun iki? Digantos napa pripun? Oh mboten. Mboten digantos. Oh, nggih, mbon. Oke, pun atur wonten dawe asmara, Ah. Mas. Iya ya. Ya, Dawe Mbak asmara. Mei. Asik.
menjanjikan sejuta indah. Terbit selera, tergugah jiwa, untuk menyemaikan benih cinta. BS iku apa? Bratasena. Siap deh engko pol-polan Bratasena ya karek tak kok, Jin. Oke. Ada cah kerja? Tiada Bratasena. Ya. Yang dereng saged kula aturi nyuwun pangapunten nggih, sanes wedal mbok menawi streaming apa-apa gitu ya, Jin ya. Ya cah kerja sik Mas Ari. Yuk, Indahnya bulan PR-mu ya, Mas. Karo nganu Mas. Apa? Loro asmara. Terus loro bronto, loro wuyung, loro panu, loro Loro Panu iki lagu apa? Gak ono to, Gak ono nek loro kades ku lagu. Oh iya ya, mangga cah kerja. Aku ki gak tau Dalane kerja. bareng dalu lho. Kamu kan wanita yang berbeda kan? Yo tak kasih iki ya cah kerja. Sesoknya ya, iki ya cah kerja, oke.
Yo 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 anggap ra ono gunane. Toprak api ya ngono. Aku ragu Toprak apa ya? Payu mangono jebule. aku ra Anak Mas Robe Nek disekering semua yo ngono. Dek tresnaku mung siji kowe langit lagi kan mikir kerja tak jaluk kowe ojo keloro-loro
tondo. Kowe ngerti uwil apa ora? Roh kipas ning kapal niku lho. Iya, kitiran Kitiran seneng kapal. Dadi gak iso mandek dhek. Gak iso mandek. Seneng kadung seneng joget ya, Jin ya. Iya. Mangsen gak indahnya bulan digenti tali kota. Tali kutang oke baik. Ya wis iki tiada sik ya, Mas. Ya kowe iki mergo cangkemmu cedak karo irungmu kuwi kok iso. Lah no, pesing iki pesing ngono lho iki. Yo kuwi lho cedak tutukmu iki cedak karo irungmu ya. Nyanyi nduk. Ya iki sing mampu pesing iki lho kan nyanyi tali. Puspita Eh bisa nolak sih. Eksa nyanyi karo Ayo, Pek. Ayo tipis padha tipis yuk kene. Ayo. Ya Mas, tawai isen tipis plus tipis Mas. Sesok ben kuandel tak doi carane nduk. Mangan cabe gendot. Asik. Arek kowe karo kowe lho apa takok aku. Ya duet karo Mas Rope, kowe sik, yo. Yo Wanuto ayu utomo Ngambar arome kusumo Ulat lang Brangkong agawe sing sembe nolo. Ayo Bek. semulir pahit matu lindri nyawang netramu dasar loncer kuning angguka Rasa tres lagu bagian mana sang ibu itu aja bayang
lama-lama menjadi Bukit. sedikit nek dilongi terus. Yo bener rek, bener. Mulane iki weki Dian Bratosena Tosena. sing maune ngantuk ben melek, sing maune iya. Kowe cekelan gedang terus gedang putri mesti ape mau padaknya karo dekmu to. Mas, tak kei anu masaran aja gedang putri sing mbok mam gedang ijo ae, Mas. Media ya. Monggo wonten Dian Bratosena. TKJ. TK gedang Jawanya nanti. Ganti perban apa? Mas Bongkrek, where are you? Nang puskesmas Jaken ro. Ya iki lho wis ana nang kene. Kok iso nang puskesmas Jaken iki lho. Lah iki ganti perban. Aku tak foto. Wis ora. Aku mesti dipoto sing mangap-mangap. Yo. Mas Damien. Susut. Mas Paijo. Ala kowe ra mampir Adek. Aku sibuk sayang. Tuturken Bratasena ngemban dawa guru Durna Bupati sunge-sunge ngangin kanthi ati kang bening dadana banggi kang sinetya bekas pangapupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datang nyanyi kebekas Dekawan ing kang cita kebapak guru minalaya papan gunung sejati pinangge sang diwara bekas pangepupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datang nyandi kebekas
Bakuru menaya papan tunangi sejati pinanggi sing tiwaruti. Sampun. Sampun nggih. BS sampun ya, Mbak. Nggih. Oke. Ya, monggo wonten tali kotang jus sak lagu ya. Yuk. Om. Wonten tembang sedereng kula aturi saha kanca nggih Pak nggih. Palenggahnya diserapin, Nduk. Monggo monggo Gusti Putri. Monggo Darah. Yen tak kula pirsani kuncine niku kok mboten napa nggale to nggih. Napa kira?
ngladeni paman. Kula menika mboten saged, Paman. Panjenengan niku sampun tega lan mentala mejahi kaliyan Kanjeng Rama. Mula kandi kuwi. Merga kowe tak wene urip, kudune matur nuwun lan paman. Kowe tak sengkake ngaluhur ning Praja Kediri. Kowe tak pundhut garwa. Mula ladenana paman ya. Mboten kula mboten saged, Paman. Kula menika tasih gadahi dana. Panjenengan kok yo emut, Paman. Isih kelingan malang garwamu Wijaya. Mesti kemawon nggih. Tangeh lamun Wijaya bisa nyelametake kowe. Kula kanthi kuwi. Ora ana sisa-sisane Laskar Singosari ampane mlebu ana ing negara Kadiri. Yen pancen iki dina kowe durung bisa weneh pawangsulan saguh ndak pundhut garwa. Tak weneh wektu 40 dina. Lamun jangkeping 40 dina ora saguh ngladenipun paman, kowe mati saka tangane paman. Halo, mapan oleh papunguran. Ngaturaken ketiwasan paman. Wedal menika Praja Singosari sampun bedhah. Praja Singosari blubuk. Malakapara Rama Prabu Kertanegara gugur wonten ing Medan Loka. Sang Prabu Kertanegara gugur Naninji. Salajengipun garwa kula diajeng Gayatri kaselong wonten ing Kediri. Mila kanthi menika paman, kula nyuwun pangrigen dumateng panjenengan. Kados pundi anggen kula mangsulaken kajayan wonten ing Praja Singosari. Ingkang angka kalihipun wangsulipun garwa kula wonten ing tangan kula. Yang Wijaya. Naninji kula paman. Kabeh merga wis dadi unek-unek ing atiku. Yen rikala semono aku kelingan merga saka tumindak lan pakartening Sang Prabu Kertanegara Ratu ing Singosari. Sing mentala marangan nyopot palungguanku. Guru tembung Amanca Negara kanthi glorot saiki aku dadi bupati ing Sumenep. Jane wis ndadekake laraning atiku. Nalika semono aku wis kandha tunggak waru, aku ora bakal melu-melu yen ana perkara ana ing Singasari. Punten dalem sewu. Menika ora perkawis panjenengan kaliyan Kertanegara. Adhikara. Nanging ingkang nyuwun sabiyantu menika
Pangeran Dian Wijaya. Sedaya menika leres lan saged menapa ingkang dados pangandika panjenengan kula saged ngraosaken sepinten buahipun manah panjenengan. Nanging menawi to mboten panjenengan paman, sinten malih ingkang paling sabiyantu kaliyan Dimas Wijaya. Kados pundi ikuh kan pratekol panjenengan Umpama ingkang supados jeung pangeran menika saged mangsulaken. Orang elingi gun kunggulawentah lawan Dian Wijaya iki wit timur nganti Diwoso. Mbok menawa aku ora bakal saged sabyan. Mula kanthi Wijaya Nang inggih kula paman. yen sira tenan-tenan nyuwun sabyantu iguh lan praktikling pun paman. Sira kudu bangun miturut apa pun dadi rentahing pun paman. Lajeng kula kedah kados pundi paman? Bisa mengko sira bakal balikake kajayan ing Praja Singasari. Ungkap angka kaping 7. Sira uga bakal bisa mboyongi garwamu Gayatri. Ning kanthi sarana sira kudu tumeka ing Praja Kediri gelem ngaras padha kelawan pamanmu Jayakatwa. Wonten dalem 1000 saderengipun. Napa sedaya kula wau sampun dipun penggalih. Mbok pilih kula kedah suwita wonten ing Kediri utawi Gilang-gilang. Kula kaanggep mengsah wonten ing Kediri. Menawi kelampahan kula mapan wonten ing Kediri. Tartamtu kula badhe sorok dumateng nyawa kula paman. Leres paman. Teges panjenengan menika nggarapaken dumateng Dimas Wijaya. Campur perang menika Kediri kalian Singasari. Yen Dian Wijaya menika patut mapak wonten ing kraton Kediri. Mangkiripun bakal dirancap pusaka kalian prajurit-prajurit wonten ing Kediri. Wijaya, Nang inggih kula. aja ndarbeni rasa was lan kuwatir. Nggonmu bakal tumuju ing kraton Kediri ora kanthi kajenan. Uga bakal ndak kanteni lawan sedulurmu Adhikara Yorong Belawi. Tungkap kaping 7. Ing mengkone aku bakal ngripta Nawala. Aja nganti mengko sira sajroning tumuju ing kraton Kediri dipiloro nganti dikaniaya lawan Adipati utawa Prabu Jayakatwa. Rantinen sawta Kados ngaten paman. Inggih kula. cukup sabar. Sira ndautus minangka pandhereke Dian Wijaya. Goning bakal tumuju ing kraton Kediri padha ngersaning Adipati Jayakatwa. Yen mengko nganti punggawa praja ing Kediri iki bakal tumindak sengaja ngrancap lawan Dian Wijaya. Nawala iki enggak diaturke lawan Prabu Jayakatwa. Sedaya pangandika kok panjenengan bae kula estukaken ro. Sing ngoloro sira namung Paman. Siruga darbe sanggupan. Ing mengkone tumuju ning Taman Sari Kediri. Radaten Gayatri. Namung estukaken dawuh paman. Raning wis terang terwaca sabda dawuh pangandika enggal tindakake. Menawi saking pangrigen panjenengan kados ngaten. Kula saged mangsulaken kajayan wonten ing Singasari ingkang angka kalihipun. Kula saged mangsulaken dumateng garwa sinaosa tatahan nyawa kula. Kula namung sendika nglampahi
Nyuwun pamit tambahing pangestu, Pak. Ndak pangestoni pindaning Banumili. Muga-muga kalis ing sambikala sak laku jatram. Kula nyuwun pamit. Mundaran lan jeneng sira jaran goyang. Nadyan panjenengaku wis jumeneng Nalendra ing Praja Kadiri. Sira kabeh aja nganti kendhat ing kaprenan. Merga isih ana turas-turasing laskar ing Singasari king bakal ngajab mbalikake kajen Singasari. Mula nganti sira kabeh padha taledor, sira bakal nampa duka saka ngersani. Kula ingkang sowan. Wijaya, Wijaya. Paman Jaya Katwa. Adhikara. Saderengipun panjenengan menika medhai kaliyan Pangeran Dian Wijaya. Ing menapa ngantos kula menika sowan wonten ngarsa panjenengan wonten ing Praja Kediri. Ya, Kula menika diputus kaliyan Rama Arya Wiraraja ingkang supados ngaturaken nawala dumateng panjenengan. pautus dening Paman Arya Wiraraja. Inggih. Coba. Selamat nyawamu, Wijaya. Tanpa ana layang sak suwek saka ngersane Paman Arya Wiraraja. Kowe mesti marah. Nanging merga sepet mripatku nyawang kowe. Tumeka ana ing wewengkon Kediri. Gelis minggato alas trik papan. Jaran goyang Kajero. lan sira Mundaran. Nupriyani. Adhikara lan Wijaya. Tumeka ning tlatah Kadiri mulakane kuwi. Separ payung prajurit ing Kediri. Awat-awat ana Taman Sari, papan pasilungane kaya. Enggal ninggalaken taman wonten ing Kediri.